Nggih, coba-coba Mbak Tatin rene Mbak Tatin. Kene Dik Tatin kene Dik Tatin wis piyai kok wis ora mbuak belas niki. Mbuak napane? Suarane sae, paragane nggih elok wis mbuh pokoke. Cara daharan ono 4 sehat 5 sempurna. Oh, masyaallah. Oh iya, ding biyen dekne sak kamar kalau sapa ndrup biyen kae wong telu tok ya ndrup ya. Nek kula sak kamar karo Mbak Tatin riyen. Ning endi? Ya ning omahe dhewe to. Oh iya. Ini tidak anu loh, tidak ngancen kita juga ijo-ijo ya, Mas. Serasi. Kali Pak Sigit nggih ijo. Nah, yogane putih. Yogane putih. Iki lho jodohmu kanthi suci katresnanmu wis ketemu jodone. Waduh. Iya. Jodohnya siapa? Aku dan kamu atau jodoh yang mana? Ya kalau bisa kita berlanjut dong. Berlanjut? Menghibur masyarakat. Iya. Ini wonten pamundutan menapa Pak? Mendem wedokan larase pelok dibawani pocong sikno. Oh. Mbak Tatin menika nggih penari. Oh nggih ta. SMKI Ngayogyakarta. Rumiyin wonten filme apa ya pas adegan pertama dekne gawe alis terus kae Suri napa nggih? Ya, aku nonton nggih. Pas saya cilik awake saya cilik. Oke, lah saniki mun timik putrane, pinter ta putrane ya? Piye? Putrane pinten? Nembe setunggal nggih. Jenengan pinten mau 3? Alah kula niku 5. 5? 5. Kok mempeng temen? 5 utuh dereng enten sing dipangan garangan. Kok dipangan garangan? Menika iki nek sapa jenenge niku mendem wedokan kan bawa niku. Mendem kok mendem. Mendem. Tak kandhani. Apa mendem? Ukara Jawa ki angel ning ya gampang, gampang ning ya angel. Mendem iki artine lagi kepayang. Wis pokoknya cinta seseorang. Mendem. Lah nek mendem iku jugangan terus diseni duruki iki mendem. Oh mendem. Berarti sing mendem iki mau guruki. Mendem. Nek mendem iki kepoyang. Oh ngono beda ya. Mendem wedokan. Nggih. Ada role-nya toh ini. Ya dibawani pocong ora apa-apa. Bebas yang penting pelok Mbak Tatin bebas derek. Kocok-kocok men karo ngiling-ngiling notasine. Ngeten. Nggih, disimak Mas Jemblok ST saking pucuk gunung mriko. Nggih. Terus Pak Sarkup Sampung Sarang nyimak, Pak Afif Pasean. Wah. Pak Mudin Jarman Sambung Bluro tanggal 9 Jolali. Oh nggih. Nggih, Pak Igit. Saking Tasik Agung, ampun lali Pak Igit tanggal 2 Pabean Tasik Agung Sedekah Laut. Nggih. Gang Sedina Jo. Nggih. Ya disyukuri Jo. Lho harus menungso ki wis usaha ning Gusti Allah sing penentu utama. Menika bawa ki nanti mawon nggih. Oh ngaten, manut. Ape ngaturke apa wong elok kabeh nek dirimu ki. Rinasa sayang ngalelo. Tuh iki ding. Oh ora apa-apa. Rondo rene dijoli, rondo rene. Nah, nek iki bawa kok nek ning kono ceblok. Bawa nganu ding iki. Kadung tresno ya. Oh iya kadung. Lali. Dijoli nek. Lali. Suara pentas iki kok lali ya, Mas? Ora lali ning jenenge grayangan ngeten iki. Grayangan. Iya. Tak tunggu seliramu ngenteni jolang. Sayangnya Mas Mbi iki ora tanggane dhewe ya, Jo. Lah nggih. Ora ada pilih awake dhewe. Awak jenenge seduluran iki ya tetep seduluran. Ora mesti nek dapil nggonmu iki nek dapil sulang tak jaluke alat bantuan hadroh untuk campur sari jolang ngono, Jo. Nggih, ora apa-apa wong kancane sing teng mriko enten mungkin kula ora diparingi kancane. Jagake Mas Mariono lalinan to. Nggih. Nganti ape entek. Terus jamban bingung gawe tangi
Tati ini ngudur rasa Apa? ning aku iki. Nah, ya ini buat spesial buat kamu. Nika saestu mboten. Saestu. Kondang seneng dhuwitku tok. Kita suwe-suwe aku iso seneng tenan lho iki ya. Iya, aku dhewe. Upama dadi bojomu ya seneng kok Jo aku melu bunga. Alhamdulillah, kula dhewe nggo eman Pak Ikit ning ana pantangane. Lah apa? Ini ora tiga mulai kok eman, tiga mulai kok marai ra karo-karuan. Tiga mulai kok marai perkara. Oke. Jane biyen kok ora petuk biyen. Lah iya ya. Kaya raket biyen lek kepethuk ngono ya. Wis jenenge kabeh iki wis kersaning Gusti. Gusti. Tak kira bojone Jolang mbiyen ayu. Lah ayo mboten. Alah, tiwas omahku kok Tawangsari aku pindah sambungan cedak ngono jebule bojone Jolang malah ngowah. Pak Ikit iku piyayine kepo, saking kepone nganti awor aku. Ngono ku sing beritane ra ngerti iki darani aku sing awor Pak Sigit, padahal manggone kono dhisik aku. Hati-hati Jo tanah PJKA meh diuripke neh. Kira apa-apa kancane akeh Pak Ikit. Kuwi pagermu sing mau bangun Mojopet apik sok ben diratakne PJKA. Ora apa-apa bangun neh. Iya, Dik. Kene kok mon pager ngarep kok diratakno PJKA dileh nguri. Oh. Dadi nggone omah pageran ngarep omah entang. Ning saestu Mbak Tatin dereng pirsa dalem Mas Jolang nggih. Dereng menika. Sak lore pom bensin kali Ombo arah Sulang Rembang menika. Nggih. Wah, daleme cagake pirang-pirang Mbak Tatin mau mampu. Joglo. Lho, joglo sinuman kuwi nanti Luar komplit. biasa. Cagake tak hitung ndek mau maneh nggo endah ana 52 cagak. Kok oke banget to, Mas? Anu Mbak cagake pring. Loh, tak kira cagak kuwi lho Mas, cagak saka-saka dinggo. Ya ora wong ku pekorone kanginan ngewo tak jagaki, kanginan nengen tak jagaki. Ndingi tak tinggal salat iti malah empere sujud ngene. Kowe kakean cagak ora imbang kiwa karo tengen. Nek kiwa selawe sing tengen ya selawe. Lali kok Malah kae. surung kok guri. Kok takon ngekeki Semaran malah dikeki Petruan. Terus Mbak Tati. Nggih. Tangis kang kebak. Ngongso. Tetunggo. Iya, iya. Tetunggo. Rumangsamu nek Jolang ndonga karo nangis-nangis iki Gusti Allah terus mesake. Lah pripun to Pak? Gusti Allah ing guyu. Kowe iki tak kei urip, ora bersyukur kok malah njaluk ae. Jalukanmu akeh men. Kula nggih gumun kok ra mandi-mandi entuk kundunga. Mang sliramu kang tak Milih tenan kowe bejo kowe Jo. Dipilih Tatin kowe wis kowe sujud syukur. Lah anane iki kok ya Pak liyane ra ono. Ora apa-apa. Awake dhewe iki nek Anane umpama koyo sida ngene. tenan ya hitungane pasaran lan dina ya cocok. Cocok aku? Awakmu rebu pon, rebu 7 pon 7 14. Terus jenengan? Aku jarak pol setupaing. Songo karo songo. Songo karo songo 18. Terus, 18 karo 14 32. Kok akeh temen ya? Ora apa-apa engko wong awake dhewe padha nggawa. Nggawa apa? Awakmu nggawa mangkok aku terus nggon nguri nuntun ngene. Ngemis. Kemis. Jenenge wong urip iki rumah tangga saling melengkapi. Wong Jadi ini wedok- siji kurang ya dilengkapi, Nah. sijine kurang dilengkapi. Sesungguhnya manusia itu diciptakan paling sempurna, tapi untuk tingkah laku belum ada yang sempurna. Yang Iya. sempurna hanya milik Allah. Oh, benar. Jadi adanya aku dan kamu adalah saling melengkapi. Dan kita nanti saling Apa? Apa? yo ben dadi anake piye ndara. Ngomong paling anak-anak ya ora ono ndase. Maksudnya Anak-anak ya Mbak Tatin karo Jolang ya anak-anak kupluk iku. yo maksudnya Ireng gepeng.
Maksud iki anak asuh wong panjenengane iki ya piyayi seni, wong aku ki ya saiki nun sewu rondok-rondok ngladi MC niku. Nggih. Terus ki Mbak Tati. Tak bilih nya akhirat Angger nggugu aku ya cengkoke pas, notasine pas. Ya. nggih mergo jenengan sing marahi kok Iya. nggih Terus bar iki tutuke kaya sing ndek sore tak warai. lha piye Ya Allah. Ayo. kene iso ayo bareng Wis to awakmu nek aku ngono wis nganu awakmu wae. awakmu iki awakku Iya. Angger bobo iki aku terus kelingan Mbak Dewi putrane Bu Patmi kae. pripun Ya iki mbiyen mel carane bobone iki. Ya, ya. Kayak sing tak warai ya. Ya Allah. ya Allah ya Rabbi Eling-eling ya. apa iya siap matur sembah nuwun nggih Kang Nek Mas kono-kono pokoke angger nembang iki kaya kuwi. iya siap sendika Iya, dawuh Julang wis templek karo cakran ning karo Mbak Tati wis karo aku julang ning ndi wis templek. Templek. Sumben ning konone upamane jo ning kono sumben wis ning alam akhirat sumben ning kono. Nggih, baik. Suwan Gusti Allah ya bareng ngono. Aku ning ngarep kowe ning guriku. Nggih. Gusti Allah nyegat, "Oh, iki sigit iki." "Nggih, Gusti." Nggih. Ayo, jegur neraka git. Wah, aku terus balik kanan melayu banter. Tak parani neraka. Nggih. Kurang telung jangkah di stop karo Gusti Allah. Hup, mandek. Wis to, Git. Kowe takon jegur neraka kok kowe kok melayu. Ngapunten Gusti, kula teng donya mboten midu panjenengan. Niki sing terakhir panjenengan dawuh kula jegur neraka, kula melayu jegur neraka. Wah, lulus tes. Swarga, Git. Wah, matur nuwun Gusti. Rasido Julang. Julang. Kula Gusti. Ya. Jegur neraka, melayu kaya sigit. Wah, julang melayu Gusti Allah tak jak jagongan. Niki kula sing bagian pundi? Pokoke kula ampun jejer kalih Mbah Mun. Mungkin nek ngerokok sungkan kula malah ngono. Lah lali ngelingke kowe wis bacot jegur. Ora apa-apa aku ning neraka malah genah. Lah Nek apa? udut ora sah golek korek. Engko nek awakmu ning swarga ape udut nyileh geni aku tapuk. Kok sia-sia ya ora. Ya. Nika sampun bawanipun. Mendem Nggih, wedokan. mendem wedokan. Mendem wedokan, Cai. Lagune sing piye, Cai? Oh, neneno neno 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 nuno neno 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 neno. Nono nino kok medeni le nono nino. Cilu, ngene. Cilu. Nah. Mengisor sik. Nah. Mbak aku jaluk dikawinke Getaran 6 bareng. Karo sapa? Mbok iki takok mbek anake. Oh iya toh. Pane Oh, karo wedhus. Togus. Oh iya Krungumu apa? Krunguku wedhus. Togus ki wong bagus. Mbok anten ra tengen kok iki. Karo Karo sapa tale? karo sapa to, Cung? Karo sapa taceng? Sing penting padha tresnane. Buka kendang, dados.
ana ketan coba tukono simbok aku wis gedhe ana prawan coba takono tole kenane abang dicampuri apa parutan tole rabine kapan paling penting duwe gawe aduh simbok aku nelongso aku iki mbok wis brontok kerya aduh simbok ora bisa turu jroning ati pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sandapan menuruti mantemu apa bojomu kau pangkati waktu yen mengkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya kale ngane bae moga-moga enggal kalaksana simbok ana ketan coba tukono simbok aduh mbok aku wis gedhe iya ana prawan coba takono tole kenane abang dicampuri apa parutan tole rabine kapan paling penting duwe gawe rungokno ya mbok piye tole iki lho anakmu anakku piye yo anakku sing paling bagus dhewe anak giyang ngono ta rungokno tenan ya mbok ya piye ta aduh simbok aku nelongso langsung aku iki mbok wis mendem wedokan rino wangi ora bisa turu marko pengen ketemu entenan rungokke simbokmu ya pripun mbok ora gampang wong bebojoan pripun to mbok aku tuh bisa golek sandang pangan menuruti mantemu apa bojomu kok pakani waktu yen mangkono aku tak nyambut gawe
Apa? Era tahun 2000 lagu ini melejit nomor 1. Iya. 2000 ya? 2000 Cak Dikin sama Mbak Wiwit waktu itu. Oh. Iya. Terus ada lagu manten-mantenan. Manten-mantenan itu juga Manten-mantennya sing dia banyaknya ya. Ojo nggodho lantul-lantulan. Aku perawan ora gampang-gampangan. Kok kaya lu batong dong lek. wal kawin ra Atur-aturan. Apa mbok anggap murah-murahan. wah. Yo sip karya agung dari Cak Dikin. Malah HP lho lagu zaman Bah, biyen ya. iso. Didudah kembali. Somben iki campur sariku malah. Ngapa campur sariku? Takon garap lagu ini ya Ah, Cak ngono malah Dikin. apik lho. Apa garise urip kudu pisahan. Tresnaku lan tresnamu ra keturutan. Nyanding temaing pucuk ra kelaksanan. Apa garise urip kudu pisahan. Sing wedok mangsuli. Piye? Aja cekak atimu, aku ngugemi. Wong loro iki tuwek-tuwek kabeh. Sumpah prasetya wingi tulus lan suci. Bebarengan gondeli sumpah prasetyo muga dadi jodoh ing saklaminyo. Ku judulnya apa? Cinta di Matu. Oh, alah. Jenengan kelingan mboten? Ora. Riyen mboten nate nembang-nembang niki ta. Alah, aku ki mbiyen senenganku ngaji. Pak Ike iki bener senengane ngaji. Aku lagu mun rok sun sirah rokobatun gulu utunun kuping sinun untung ngono. Oh, malah HP kok ya kuwi ya. Lagu-lagune Pak Ike ngono ku barang. Kadang yo mengitung-itung ning basa Arab. Iya. Wahidun siji isnani loro salah satun telu arbaatun papat khamsatun lima. Pak Ike iki sios kuwi. Arab-arab nganti anggar pacaran ketemu pacare langsung astagfirullah. Nggih Pak Ike iki lagu-lagu lama karya agung Cak Dikin. Slendro sama coba Pak. Ya, budalan ya. Kok budalan anu. Sip, Bu. Sing gender iki cedhak omahe Jon. Oke toh. Wes sendang asri tadi sendang asri sing gender karo sing nyaron. Nggih Pak Pitoyo. Mbak Tatin iki anggere nembang gembira loka iki apik Jon. Nggih toh. Kanca-kanca cakrene rong tau ngunekke. Ayo gembira lho kok dipun cobi napa pripun Pak Ike? Oh iya. Oh iya. Wingi dolan nang ndi? Nduk, ngono kae ya. Pak? Jih. Nggih. Niku ning lanang wedok napa pripun? Anu jenengan kabeh mawon kula dereng nate teng gembira loka. Ning pun tau weruh munyuk ta nggih? Nggih. Sampun. Sampun. Munyuk. Munyuk kok ngingetke raiku iki lho ya. Oh iya, wah kuwi jan guayang tenan anggere biyen bledose Mbak Tatin, Solikin, Mas Seno. Yes. Wah. Nek gembira luka ngono kae aku ya cilikanku piknik. Hah? Enggak digarap ulang wis. Oh Niku iya. saestu? Yo tenanan. Oh iya. No, apa? Karo sapa? Karo Mas Mas Beng toh? Rangga ya? Iya, ngene. Ayo, Beng. Ayo gembira loka. Ayo. Wingi dolan ning ndi, Beng? Iya. Tenan. Neng Ayo jajal ya. Ayo Kok tak ajari, Beng. Ayo Beng, latihan kendel yuk ben wani. Engko kapan-kapan nek diundang kajatan ben wani ayo. Yo. Ayo ya. Ora apa-apa. Tak kandhani anggere wayah gara-gara streamingnya dipateni. Ayo. Engko bar gembira luka iki rembang bangkit. Oh nggih. Heeh. Men dinggo jingle Karonan kanca-kanca saiki nih Mas. Gen paham notasinya yang betul bagaimana. Oh iya. Yuk Mas Beng. Ya. Ayo Mbak. Mriki cah bagus. Ora men ngono wae. Lah iso, rayape kok.
Wingi dolan nang timbeng. Neng gembira loka Dina minggu torne. gajahe ana Untane ana. munyuk